Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semamane bro ya ning channel Pak Aris Natal sore iki lagi ning sawah. Bro lagi ning sawah iki. Suwi ra tau di sawah. Mbok seri tilik iki apik. Muga-muga nganti panen. Sementara iki dhewean bro, bojoku jalan-jalan Solo. Ya, biasanya karo bojoku melok aku angger ben sawah melok terus deh. Cuk, akeh ngene. Sadu bro sore-sore sawah. Iki. Kene wong mek apa? Laman iki, laman mek udang gedang, wonge bakulan lontong. Iki aku nggo belalang tempurku. Suwi ra tau tak tokno iki, lagi metu. Iki wis tak kekno pakku, dadi sing ngurusi pakku. Aku kan montor rusak, ben dienggo sikilan nang sawah-sawah. Apa nendi. Bro ya. Kameraku piye jenenge iki ampun. Dan lagi bro, iki semure libur. Alhamdulillah ndek ini udane deres 3 dina diguyur udan terus deres. Dan alhamdulillah bro. Jadi yo ngirit pulsa listrik. Iki tandure seger-seger angger kena banyu udan yo njenggelek kabeh. Iki alhamdulillah bro kae wis delok mendung neh pe jiblok neh. Pe udan neh. Untung yo deres udane. Jadi tandure ben seger-seger mbok serine ya. Nek tandure apik-apik ini kan. Apik kabeh tandure samrono ya apik kabeh. Dadi yo seneng sawah. Ora ngrungsung. Iki bro iki sumure bar dandani ndek iki. Diganti paralon. Pipone jebuk kabeh. Jadi sampe nek sakmono dibongkar kan jebutane enteng. Ora setengah modar, ganti paralon kabeh. Lagi ndenan iki dandani bareng-bareng mbek wong-wong. Padha ngewangi. Yo iki tandure, Bro. Samrono. Muga-muga nganti panen, Bro ya. Nek nggo mbayar utang. Utang-utang iki akeh, Bro. Gali lubang tutup lubang. Ya. Kayak kono mendung neh kae. Apa weteng mendunge. Nek wong daerah nggon kuwi anu Bro, kompak kabeh. Penting nek penggerak. Ya wis ora ana penggerak lah pokoke angger ning sawah iki enak acara apa kan mbok dandan dalanan ngene iki kan galeng niki. Ini dandani galeng sing karo kono. Salah siji sing dandan wis pokoke melok kabeh nek wong ngene iki. Angger roh mesti melok ngewangi. Sayuk ning kene iki penak ning ngene kuwi. Arek terus ana dandan mlayu rono mlayu rene menghindar gak enek bro ning kene bro. Gak coro ning ngene kuwi. Nggon iku ora usum ngono iki. Pokoke anggere dandan mesti do teko kabeh. Meskipun cokeran sawah ya nang omah krungu langsung maron sawah. Sene warung ya gagenan maron sawah. Kompak. Penake kuwi. Bledak tikus kuwi ya menyang kabeh. Bledak tikus. Tapi usahane wong tani kok ngene kan. Meskipun tikus digledaki lah ya jute jek enek ya wis pokoke syukuri. Intine kan ora ngenteki, mengurangi ya. Tak delokno jero sumurku, Bro. Sumur aku. Jero ne. Enek apa ae ning jero. Biasane alat-alat kayak ini alat osro, alat apa. Ini kayak sego mulai. Karya alat osro tok, Bro. Biasanya mesin traktor nih ini. Ya, gitu kan. Iki mbiyen sendelo. Saiki ditutup permanen.
kesel buka tutup. Ya. Ki mbiyen nggon kompor nek kopine mie, kene iki nggon sound, nggo kos musikan yo, nggo dejenan. Iki lumayan resik iki, ora kok biasane. Biasane ndangkrai mbayani. Ya nek bayangane yo, iki bayangane maune ning kene, Bro. Pindah iki. Maune ning kene nggon motorku iki. Nggon belalang Temboro. Pindah ning kono. Soalnya ning kono kan yub, nek esuk nih yub deh. Ini panas. Sangone termo kopi, Bro, salah yo. Kopi. Mbok omah iki, Mang. Ya ampun semutnya akeh mbek ini. Jancuk lho, Bro, semutnya akeh. Iki semut iki nek nyowokot yo mbeni. Semut abang lho, semut londo nek ngarani nggonku. Wah, akeh mbeni semute. Makane cerkat-celkit iki opo ya. Supaya dientuk mbek semut. Ampun. Ketek udan, Bro, ketek. Dan kalau mendungnya peteng ngono. Wis teko kene. Iya. Dan, Bro. Ini rada mulai bahaya iki. Dalane lunyu. Iki meskipun ban motor sak ganti ya, ganti paku. Anyar kabeh. Tetep lunyu soalnya udan. Ya. Ban kotak-kotak. Nek sawah ngene iki bane, Bro. Wis ora kalah mbek motor anu, motor trail sing asli ya. Wis, Bro, aku tak mulai sik udan. Udane terus kae. Malah udan. Panjang mulai. Aku ya penjemput anakku ngaji ki mang tak terus. Bro, tak mulai sik. Udan. Kayak mulai kabeh. Terus dene. Kamu sih ya. Untungnya peteh. Sepuh ya udan ya, dan terus sepuh. Kamu lebih bahaya, Bro. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh. Jalannya papingan kabeh iki, nggonku. Oh. Papingan. Iki papinge to iki jenenge enak. Iki paping, Bro, jalanan. Iki nggo tambal sulam, nggo nambali sing papinge rusak-rusak. Iki organik. Garapan organik. Mulai. Acur ra mulai. Garapanku, Bro. Biasanya kan matur lho berapa Jabuti lho. Hewan itu Jabuti. Ya berhubung waktune mepet kejebot anakku yo keterak gerimis. Akhirnya mulai sesuk ae.
sate mulih ya San ya. Motor vario gone sawah yang ngosal-ngosal iki ora mulih. Terus mana bro, videonya bro, dan terus ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.